Wah. Manut. Normandan sayanganing para tamu keluarga agung pawakal ngaturan sugeng lenggah katur among rawuh kakung liwah putri kang tasih kepareng jejer sinanding wonten sang andhaping tarum agung winangun kepareng hangrantos sagung para tamu kang badhe kepareng rawuh ugi yang badhe parang lumebet sawanipun kadang jelas nadya matur sembah nuwun. susu kandhane angel. Sapa kuwi? Petis manis.
Iki petis manis anggitanipun panjenengan Swargi Kinarto Sabda. Iki mbungkari pala kependhem Dek Tari. Pripun? Bocah kok sansaya. Iki pamane aku mbiyen ra kokean mikir kekukut kowe. Ya. Derek sowan wonten ladan kebo jeruk mugi katur dados nor mening manah katur panjenengan sami.
Suketi hap
Siaga campur sari jelas nada kenging para pradonga apyor busananira ana wong suluk kok angop lir surya wadalira saking Colonidi arsa madangi jagat tumunggup paning sak pucaking wukir merbabak bang sumela yor srating surya mega lan gunung tan samar pamoring suksma sinupaya winayo dena sepi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan, langkung-langkung dumateng pepunden pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajaran yang saya hormati. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari boten katalumen keluarga agung saking Pawakal paguyuban warga Kali Kumbang saking tlatah Kebumen ngaturaken wilujeng siang sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada pangarsa dene panjenenganipun Bapak Teguh utawi Mbah Kancil koordinator Mas Mustaqim ingkang mijil saking tlatah Jalan Haji Taib Kedaung Pamulang Tangerang Selatan makarya sinarengan kadang-kadang Raja Wali Rail Fakson Sistem Kondang ugi dipunggaraken langsung lumantar Kancil Jelas Nada Channel juga tentunya didukung Jensete melu para mas Jensete Mus full solar arbar jam pira pokoke ora bakal kentekan solar dik bengi solare mepet jam 10 teh mundi dawuh Bapak Ibu sowanipun Jelas Nada pakurmatan saking panjenenganipun Bapak Warsun dalasan Ibu Ati Wartini ingkang sampun kepareng minisuda putra ingkang mijil putri inggih menika Diahayu Haryati
ingkang sampun kalampahan dhaup kalian Bagus Septian Dwi Saputra putra Jalu saking Bapak Tugiman Anwar dalasan Ibu Musirah mugia kagem penganten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh solehah. Ukulan bali malih iki ulem kono Mas iki sing lokasi sijine kula bali malih pengantin putrinipun Mbak Iva Risti mugia dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah. Menawi boten klentu kadang besan menika mijil saking tlatah Banyumas dados gombong dikantuk Banyumas sama-sama ngapak nek ora ngapak ora kepenak Pak Irman iki gitu. Pokoknya digayengke nggih Bapak Ibu para lenggah para tamu ingkang satu kinurmatan sawanipun campur sari jelas nada kalodhangan sang menika sining guyung kadang Ponco Widyawati kawula tepaken setunggal boko setunggal kadang Seniwati ingkang nyang guyung jelas nada disembadani Pak Deku Marsun nanggap campur sari penyanyine gangsal standare 3 Pak niki luar biasa spesial buat keluarga besar Pawakal mijil saking tlatah Wonogiri sukses sawanipun Diayu Yati Hapsari Bogelwati jumeneng wong ayu Bu gesehnya Indonesia Yati Bogelwati penake sik Cahayu padha sehat to. Alhamdulillah nembe masuk angin alias meriang merindukan kasih. Iya Pak Mak bengi ra gelem miceti aku sampean kok Wong kowe iki kudune jatahe mulih nang aku kok dadak mulih ngene Ibu ngopo nek bengi iki turu iki aja wengi-wengi lah sampean gak nang omah kok tak tunggone sampe jam 3 tekan esuk sisan ngono penake Cahayu nggih aa single niki Pak Herman single balen nonone kin aku sing salah kok lah iya orang aku bojomu ning kene apa aduh bojo kok ditawak-tawakke heeh bojoku dhewe Pak Herman iki sinambung kadang Seniwati salajengipun kowe ngendi to Er artis kelahiran Temanggung juragane Mbako Bapak Ibu sakniki bangkrut tentekan mlayu ning Jakarta sawanipun Dayu Erni Suketi Bogelwati dodol Mbako semrawut kok sawahku entek omahku isik lek omah aja sampe lho Mbako ki ra kudune iki sing abang-abang iki diguaki ora aku tetep bakone serintil lho tetep ya ireng bosok barang gak ana bakone jan wis gak duwe bako entek san ora ana bakone penake ya Cahayu nggih padha sehat to sehat nggih aku anger nyawang sliramu iso mesem guyu ngono wis melu seneng ya melu bombong padha sehat sinambung kadang Seniwati salajengipun asli dari Kota Boyolali niki nggih mantan juragan Bapak Ibu juragan susu nggih bangkrut mlayu ning Jakarta jelas nada iki juragan bangkrut ngopeni juragan bangkrut tanten asli saking Boyolali sawanipun Diayu Tari Mahda lengkap Bogelwati wah kene Cahayu
didukung artis kelahiran kota Cilacap yang baru merintis usahanya Bapak Ibu. Masih butuh donatur yang masih banyak. Nembe beli 2 mesin jahit. Arep buka konveksi rada gede kok mesinnya mung loro. Siji obras, siji mesin jahit. Ngono kok iku karyawan. Silahkan Bapak Ibu yang mau jadi donatur. Soalipun Dayu Ragil Saputri Bogel Wati. Kadang Senimati salajengipun made in kota Sragen, janjanipun asli Magetan. Garwane MC saking Sragen, etan terminal Pilangsari. Niki ki nembe ngrintis usahane nembe ajeng maju. Sapa kuwi? Ning pun ruwet kok kan utang. BRI-ne lah. Soalipun Dayu Fani Ratnasari Bogel Wati. Biasa dedek lho. Biasane lampene coklat kaya abang. Ngepasne Mas. Lah iya, wilujeng siang. Siang Mas. Jek penak to? Wong wedok takone, ya siang." Pertandane wong wedok galak. Wong ki sing halus. Galak malah penak lho Mas. Heeh. Gandulan barang aku. Burung. Gandulan blandar. Lope ambek utus wis tunggal. Didukung gue Star kali ini. Gue Starnya Jelas Nada. Ini master of ceremony senior saya Bapak Ibu, guru saya. Asli dari kota Sragen. Soanipun Kang Mas Gun Gondrong SSSN. Kalau piyambak kabelku iki lho, but kok yo. Kabel iki lho. Iki kok yo ngidak-ngidak kabelku lho. Kula piyambak pangandali wara Ki Bogel Hati Prayitno. Biyen sing tanggapan tanggal pira kae ra iso kula ten Merauke, Pak. Gone sinten nika? Sapa wakal nika? Wah, pangapunten, Pak. Kula main tugas ten Merauke. Pas gone Pak gak iso. Ki Bogel Hati Prayitno mijil saking tata bumi Sukawati Sragen asri saking pemanggungan Jelas Nada Raja Wali Rasulullah dan juga tentunya Kanjil Jelas Nada channel. Aku jajan serah foto video syuting gambar pendengar kami dengan ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelenggang sekitar sinambing laras campur sari Jelas Nada Jelas Nada Jelas Nada untuk Anda semuanya. Jelas Nada. Jelas Nada. Rapenak mikmu iki ngangung-ngangung. Mik kok kaya Halo. Halo. Nggih, miyak sepiring swasana kadang-kadang Jelas Nada badhe ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon manut sing ibot. Nggih, Mas.
Halo. Siapa nih? Lo aku lagi ndelok iki ne lho. Ngaturaken kasugengan sagung para tamu kagem Bima Putri keluarga saking Pawakal. Ayo yo.
kali jelas nada derek sowan katur kamu ganti Ogio lumantar tunggang Jawi sedaya manggi karo gelujingan katur mas manten mbak manten dan terus keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Aja lungguh sik. Iki kabeh awake dhewe iki disowanke karo keluarga besar Pak Marsun iki pinangka salah setunggalipun ingkang mandhegani paguyuban warga Kali Kumbang. Yo